ingkang dipun sarirani dening siswa-siswi SMK Negeri Trucuk. Adicara sawetahipun kaaturaken dumateng siswa-siswi SMK Negeri 1 Trucuk Bandung. Iri-iri jenazah ing sinten menika saking dalam bukito tumuju wonten ing Masjid Al Mutakin badhe kasolataken wonten ing Masjid Al Mutakin badhe surat asar jenazah almarhum Mas Mufahmi kangarepaken wonten ing Sasana Loyo Kalibapa kira langkung 700 meter saking dalam bukito menika. Dumateng para pelayat ingkang boten wonten acara sanesipun kasuwun saged ngarepaken jenazahipun almarhum Mas Mufahmi dumugi papan panggonan kampung kasan nggih punika ing Sasana Loyo Kalibapa. Hamba bilih panjenengan sami anggadhahi acara utawi kegiatan ingkang langkung wigati saking keluarga namung saged ngaturaken agunging panuwun lan nderekaken sedaya kondur mugi tansah pinanggih rahayu wilujeng ing samardi-mardi tumuju kalebetan suwang-suwang kanthi mangke keselamatan. Amin. Upacara pambudaya layon kalau aturaken dumateng siswa SMK Negeri 1 Trucuk. Sumangga saking kawula kula pungkasi atur salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng tindak masmu mungkin pinaringan swarga jati wonten sisih dipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan umat ingkang sae, panjenengan umat ingkang taat, panjenengan umat ingkang satuhu sae wonten ing madyaning masyarakat ing bendungan kesisipun. Mugi Allah nampi pisuhanipun panjenengan pinaringan papan ingkang jembar, papan ingkang padhang, pinebih saking siksa kubur lan ugi siksa neraka. Amin. Selamat jalan Mas Muh, selamat jalan, selamat jalan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.